Mas Raffi. Mas Raffi kapan Raffi? Saken wayang mikir no isi ati opo tenan no tresno iki dadi siji. Mantep panggon iki ra ono sithik ati crito iki bakal apik keuke. Yakin yakin no yakin aku sumpane janji ilahku netes tenang. Kurang-kurang satu hari jenangane. Sapa dong. Selamat malam Romo. Selamat malam Romo Acu. Abe bro. Yeah.